Thank you.
Oh,
Pendari Caibong Mas Ajis mulai dari Tibur Terwali Karo Cibloki
Alhamdulillah ya dadah. Wis awan-awan kok ini aku mau mangan bakso ning ngono. Bakso mercon dilalah cangkep kurang jeblok. Ojo kono. Aku mangan bakso sapi. Kok iso? Ora daging tapi sapi. Sapi, bebek glogong sapi pangan kabeh. Aku mangan komboran. Komboran. Ayo wis. Iki awak dhewe ra nyanyi ya, Bro. Bisa itu tukang kene. Heeh. Tukang opo? Tukang kiye warok iki wis saking kepanasan ya bathuke sanas. Wis bedo ira. Wisai ke di diutes semaput tidak ya wis awak dewi tau mending terus ke satu-satu menahai ya satu rambung langsung balik wisai gini mergane cahayane panas kalau ini penter cah iya ini termasuk nek bahasa Indonesia kiono bahasa Indonesia panas ki penter penter. Saya itu di sawah sangat penter. Dan saya minumnya teh gendul. Teh gendul botol goblok ini lho. Teh gendul dan saya itu ikut Bapak mendaut. Ya, Mama. Papa ngarit. Iya ya, dan Mama gedang juga ya. Biasa ngono kuwi sing tok gayae biasane, Don. Ayo. Biasanya wong tak kau mana tak gaya. Aku sayang kamu. Kamu mundur aja ya. No, mundur ke belakang. Nek ibu saya dulu saya. Ya mama saya dulu saya kudurang, boh. Ayo. Kemunduran. Kemunduran matamu. Lah boh. Mundur. Ayo mundur. Mundur ya cah. Mundur. Iti kiri. Mak mundur. Kepita lagi boh. Nak mundur yang ini orang ini. Ayo kita masih sengarap saya. Di mundur. Sit. Bahasa Indonesia. Mundur. Kok iso mundur minta? Aja mundur. Kowe iki urung berjuang kok mundur ngono. Wes arep wah. Idoni sae. Wes awake panas-panas iki. Wes wis saiki lho kita wis saiki setengah satu wae. Wes sesuk karep nyelepke Mas. Heeh, kita wis satu wae iki. Boe ora kuat ya sine. Boe ora kuat ya sine. Asine wis ngene. Wes koyo cacing iki lho panas nek kuget-kuget. Ayo wes terus ki wae misake. Oke, ya. Hey.
Jalan sing kiwo wis podo, Des. Ayo jero-jero, pokoke aja jero-jero. Oh.
Thank you.
Oh,
Ibon lanjut. Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duhun, kula duhun. Sugeng mangabekti kula mugi kunjung. Tebat-tebat sedengaripun para pepundhen. Para sepuh kini sepuh ingkang hanggung mestu midhumateng dumateng pepoyane kang utama ingkang pantes pinuti kena kinabekten. Ngatur dumateng panjenenganipun para bapak kiai, bapak haji, ibu haji, para ustad, para ustadzah, dalam panjenenganipun para alim, para ulama ingkang rinten pantoro radi taksa sumanding kitab suci wahyu ing ilahi menawa padutan kiblat ing panembah ingkang satu luhur ing pundi. Aturaken sugeng sonten, sugeng ambek
priksani ngantos paripurna ing sabangkit. Nuwun, nuwun, matur nuwun, sembah nuwun. Thank you.
Oh,
Thank you.
sedher kemawon ingkang kecalan HP Samsung mereka waket dipun pedhot kalian panitia wonten wingking panggung sedaya maling ngaturaken pengumuman ingkang rumaosi kecalan HP waket dipun pedhot wonten kadang panitia penyelenggara wonten wingking panggung pekaten dengan informasi
Bagus sambut dipun temokaken menika kalian panitia. Sedatengipun mawon ingkang rumaosi. Nggih sampeyan ape menika wagetipun pendhet wonten panitia wonten pingking panggung. Tapi ini pun penopo ngapunten merekipun kelompok nirtos ambo pilih panjir sedoi ngan rumaosi ngit salan hp wagetipun pendet kalian panitia wonten winging panggung matur nuwun.
Prasetyo. Joko Prasetyo Garuda Wisnu Satria Muda.